Halo. Ya, Lur. Okay. Ini lho, Lur, lagi testing, Lur, untuk kabel, Lur, kabel SPL, kabel speaker ya, Lur. Ini kanca-kanca kepengin tahu, Lur. Lek diplindes karo truk piye? Aku omong, ora usah diplindes truk iki lho, dupike watu, ajur apa ora. Saiki dicoba iki lho. Iki dendokote servis, Lur, jenenge Hanif, Lur. Iki sing paling terkenal, Lur. Seluruh Ngawi iki tukang servis, Lur. Aku ya kepengin nyambut gawe karo Hanif, Lur. Iki, tapi ra kuat mbayari, jadi aku ya ora perlu dibayari, mung kepengin di wae mangan pindho wae karo telone sing gone mburi ana. Wah, jos gandos. Tutuk. Ngono lho. Ayo tutuk. Ora kaleng-kaleng, Lur. Sengaja Lur dibikin hancur, Lur, kabelnya, Lur. Ayo piro kali iku ya apa pesok apa gak ikune kayune sampai pesok deketin itu kabelnya nyonyor apa gak konslet apa gak, Lur, iku dioncek saiki, Lur. Ayo, Lur, iku lho, Lur, iki demo tenan, Lur, iki bareng ora kaleng-kaleng. Yang ngono iku jenenge diruda paksa iku. Ayo. Selamat. Selamat ya, Lur. Gecek meneh, Lur. Ayo gecek meneh, gecek. Jerone tanpa karen jobo, Lur. Ayo gecek ping pira? Itu siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Sampai kayune ajur, Lur. Iku kabele ajur apa gak? Ayo, ajur apa ora? Aman. Utu aman, jos kandos ya iku sampe mbledot jenenge papane, Lur, sampe mencercoyo. Jengat. Iki uji coba ya, Lur, iki ora kaleng-kaleng. Iki jos menandakan bahwa kabel SPL kayak apa mutune, Mas Hanif. Oke. Ape, ya, kanca-kancalanya. Murah ra larang. Seperti rusak. Itu. Yes. Ini pembuktian, ajang pembuktian, Lur. Saya pengen bayar balap, ramai nak bayar. Ya, ini rojone balap no power, Lur. Bayar, kan? Ada servis.